Dadak nyokong luhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang abala ratu kumapota maneka ladala ujleng iblis laknat setan do jek-jekan mengko patih lembu suro kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu Mahesa Sura apa to darunane kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake nadyanto panjenenganing Sun Prabu Mahesa Sura wis dadi ratu ana ing negara Guwa Kiskendha Nyakrawati Baudendha kecah bondo kemul kamukten nanging rasaku durung marem batinku durung tentrem lamun to durung bisa nggarwa tetungguling para apsari ing Kahyangan Suralaya Hatmajane pukulun Bathara Indra ingkang awangi Bathari Tara Kasih ndak lali-lali saya kadriya aku wis edan kepayang ngengkleng bingkleng anglamong kesandung wuyung kelawan Bathari Tara Kasih nadyanto akeh widodari sing ayu nanging ya mung Bathari Tara sing pinter jiret jantungku teh inggih lajeng keparengipun paduka ingkang sinuwun kados pundi kula jumadhong dawuh aja wedi kangelan ripalunggani kangge mudandan aja kekendhoni kepara malah kencengana nganti prawadya bala ingkang atos balunge ulet kulite pilihan sing gamben-gamben kowe munggah kayangan nyuwuna karo para dewa mboyongi Bathari Tara Kasih yen nganti dewa manggahi Purbawasesa tak pasrahke kowe dadekno Karang Jingga Kahyangan Suralaya te Nuring yen tatela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng kula dipun keparengaken bidhal benjang menapa Kanjeng nadyan sambung obor colok lintang rambatan pundak nadyanto wancine barat riris kowe budhal ya teh nggih nyun tambahing pangestu Kanjeng
entik-entik si penunggu patek nono panunggul apa dosane wani ngungkuli sama aja di ndak kewalat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwalan nitik sandangane cetha lamun ta iki diwaca nganti wis sirna tanpa aran ngaku kowe dewa sapa lan mijil saka kahyangan ngendi Astungkara Sidhan Sekaring Bawana Langgeng para gagi gatekno iki Jawata ing kahyangan Salendra Bawana Wangku Kulun Bathara Indra ya Surapati dampyak-dampyak para prajurit munggah ana ing repat kepanasan sapa muri saka negara Gwakis Kendha kesete sesembahanku Prabu Maesasura dene jenengku tumenggung kumandang garba yen pancen kowe ngaku jenengmu Bathara Indra tegese kowe wong tuane Bathari Tara Kasih ya bener pancen kaya mangkono sing do karepake kepiye are palungguhan iki aku njaluk mulunge ngrasamu njaluk palilahmu sarta pangestumu anakmu wadon Bathari Tara jaluk tetep dadi ibune wong sak negara ing Gwakis Kendha mongko dadi jatuh kramane sinuwun Prabu Maesasura mamak banget kang dadi tumindake ratu gustimu apa ora ngerti karo paugeran judho tali wangsa sadroning pepakem judho tali wangsa wis ana pilane dhewe-dhewe yen Hapsara kuwi kelawan Hapsari Satriya kuwi kelawan Putri Bambang kelawan Endang Ewadene Raseksa kuwi kelawan Raseksi yen manut kodrat pranatan kuwi kudune Gandeng Ratu Gustimu wujute buta mula bojone kudu Raseksi wah mbuh raidep tetep tak jaluk Bathari Tara Kasih ndak ulungake wanton kuwi pinter jebol dadane Bathara Indra edyan Krudamuntat lir ginetat Sukayaya inipi Jojo bang mawingo-wingo angis si keparat murang toto wani tanding mrengwah
Yo. Awas. Wah. Yo. Wah. Waduh mati ya. Wah. Tuh, tuh. Ah. Loh. Tuh, tuh. Hop. Wah. Aja minggat pupuh bodho sikar sirahku. Ha. Wah. Ha. Ha. Lo ha. Lo edan dadi gondeli ha. Lah. Weh. Hey! Wah! Wah! Wih, yan! Mampuh meniparat! Wah! Loh! Hat! Wah! Weh! Weh! Wajah! Lot! Wah! Waduh ya. Wah. Mundur.
Bathara Tantra kowe sapa? Temenggung bintang samudra. Janji Batari Tari ora dipasrahke Karang Abang Suralaya. Maju. Hat. Wah. Lho. Ho. Dian. Wah, wah, wah. Iya. Ah. Wait. Wait. Wah. Dewa cilik iki sapa iki? Takon karo aku. Bathara Penyarikan. Kowe sapa? Mbara Nangga. Cites dadi glepung kowe. Nyepeleke karo dewa cilik. Tak sambi sila tumpang nggo gateng sigar ndasmu. Lho. Hah? Hah? Tandak kowe Lho. Weh. Weh. Hah? Oh. Loh. Hah? Weh. Hei. Ah. Loh. Hah. Ha. Ha. Hei. Ha. Weh. Whoa. Iki dewa apa celengan sawa iki? Wong pukulan Bathara Temboro. Oh, Temboro, ora Temboro ning Temboro. Temboro. Nah. Ayo. Arwani karo dewa. Deni apamu? Maju para ngarsa. Sayuta mara sakete urip. Ampian kaya wong Jawa rebutan kaya menjangan mati ora bakal gigrek uluku salombo. Ayo maju lakon mati dening kowe aku. Piye? Maju para ngarsa lakon mati dening kowe aku. Walik lakon mati dening aku kowe. Pancen tak walik. Aku dadi dewa nyatane uripku ya susah, luwih becik mati tinimbang urip ya dioyak-oyak kredit. Dewa kredit barang samben lho Edian loket Edian lele dewa apa? Loh. Hah? Tendang ngangge sepatu tok kowe. Canda.
Lho, wah. Hah? Weh. Lho. Lho. Ah. Wah. Hah? Ah. Hah? Lek ngantem sirah mesti pecah, aja ngantem drodho. Sirmu piye? Lek pancen kowe satriya prawira, aku ngantem ndasmu ping 3, rampung kuwi kowe ngantem ndasku ping 3. Wani apa ora? Wani ae. Bagus. Aku dhisik. Siap. Oh yo. Pecah ndasmu. Siap. Ambruk. Ora. Ambruk. Oh. Ambruk dikongkon. Kurang pindho. Tendangan tanpa bayangan Jet Li, mejet bola bali. Ayo ndang ngantem. Bunyal banyol. Sedo. Pisan kas. Iki kena bongko kowe. Wah. Piye? Ora apa-apa. Ampuh tenan. Tak dongake Ki Hadi Satriya Prawira, prajurit sing utama, besok matimu munggah swarga. Wis ya? Kusik. Kok wis piye? Aku ora ngantem diasmu. Aku wis kalah. Ora iso kene niku. Ora pecah ndase kopior polone. Muncrat getiak gurone kowe. Aja meden-medeni ngono. Ngantem ndang ngantem. Nah. Sing kuat ora? Isih. Ora kuat ning omahe ora apa-apa. Isih. Lah koyo kipas angin ngono. Bener. Pindho. Oke. Nek. Sing kuat ora? Isih. Ya. Ngat. Isih kuat ora? Isih. Hawa. Gowo apa iki? Apa kuwi? Hei! Wet! Wet! Wah! Ye! Wet! Wo kono ah! Wo! Hei! Sawangan iki. Ho! Hei! Lepas kendali, bukan sulap, bukan sihir di sawangan. Temburu iki dolanan apa sing iso? Wah, iki Gear King no. Ngene nggih gelut kaya ning orkes ae. Lho. Wah, apik. Elok tenan. Parah. Wah, keserimpet.
semawut kang katrajang ing tahana wadya sang kekaprabon prang kang abramarkata ladal ora jumbuh karo mangkate bareng temeka ning repat kepanasan kahyuangan Suralaya Wadyabala saka Kiskendha mung ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa yen ora patih lembu sura sing manjing palagan ora bakal rampung perkara iki para prajurit bulung ana genderamu bongkok ana gamanmu aku sing bakal magut suraning driya ayo dewa sapa sing maju bekuk ceklek boyokmu saka kahyangan Argadana Bathara Brahma kowe sapa Patih Lembu Sura tak jaluk tara kasih ulungke bareng karo jebole diadamu Awas.
diawur. Mregut ngembak watang ngraposo mungsuh sangkep jojo kantaran bau saya arti lah kok ramene nganti kaya ngene adate yen perang ora suwe ngene iki sing jenenge nggih kula menika pepatih saking negari Kiskendha nami kula pun Lembu Sura. Arep njaluk widodari kanggo garwane sapa? Bathari Tara Kasih kula suwun kangge jatuh kramanipun Gusti kula Prabu Maesasura. Nah, tak kandhani ya Lembu Sura. Semune wis kinodrat ing jagat lamun ta Bathari Tara Kasih pancen jodhone ratu Gustimu Prabu Maesasura. Ning kabeh kudu nganggo wektu, kabeh kudu nganggo wanci, ora kok njur grusah-grusu kaya sakarepmu dhewe ngono kuwi. Ingkang dipun keparengaken kados pundi? Yen pancen Bathari Tara menika jodhonipun sesembahan kula. Kula nyuwun pundi Bathari Tara badhe kula boyong dhateng Kiskendha. Mengko dhisik ngentenana titi mangsa ingkang prayoga. Dina iki kepeksa jeneng kita ndak tundung baliya marang prajamu matura karo ratu Gustimu. Ing besok ya, eling-elingen ing besok dinane ya kuwi Anggara Kasih. Anggara Kasih. Anggara Kasih menika napa? Anggara Kasih tegese Selasa Kliwon, ya. Yen ana dina Anggara Kasih utawa Selasa Kliwon, sasine Jumadi Lawas. Lamun ana basa ing beling srengenge jedul saka kidul, kuwi wanci palakramane Ratu Gustimu klawan ya kuwi Tara Kasih. Mangke riyin sak bodho-bodhone Lembu Sura kula ngerti kalih bab petung menika. Apa ana kok sasi kok Jumadi Lawas. Tenggen kula sing jenenge Pak Jumadi niku riyen malah guru kula rebab. Urusanmu iki sasine Jumadi Lawas ning mboten tinemu nalar kok beling basa. Apa ana critane srengenge jedul kok kidul. Mongko srengenge niku mesti ngulon parane. Lagune mawon ngoten jedul kok kidul goroh. Lah, gara-gara piye iki? Dewa ki lamun netepake ora ana barang sing mokal. Mula kangge ngurmati rabine Ratu Gustimu klawan Tara Kasih, iki mengko ya mung sedina kuwi tok. Srengenge jedul kok kidul, sesuk meneh ya kok etan meneh ngono.
Ngapusi. Yen kowe ora percaya karo dewa, arep percaya karo sapa? Upamane sing munggah kayangan iki Ratu Gustimu, Sang Maesasura mesti ngerti karo klebate tembunge si Narada. Kowe bingung mergo iki buta sing landhep dengkul pikirmu. Ratri gumulung mangrempak ing madya mangrempak ing wadya magirireh ronanggono rananggono magawe gelar dintenipun Selasa Kliwon wulanipun Jumadi Lawas yen ana basa ing beling srengenge jedha kidul aturna marang Ratu Gusti yen sesembahmu Maesasura mesti ngerti yen kowe ora ngerti. Oh mekaten. Ya. Inggih yen kula kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh Bukulun. Matur nuwun katerangan ing sampun paduka paringaken dumateng kula daya-daya. Kula pun lembu sura nyuwun pamit. Ya, sing prayitna ngati-ati. Besok Selasa Kliwon Jumadi Lawas tak terke manten wedok ana negaramu Kiskendha. Nggih, matur nuwun.
dieng lunga pasar dieng tukokno payung modho ora ciyut aja Surya Chandra Astungkara Sidang Sekaring Bawana Langgeng Kakang Gunarsi Narada jengandika ingkang kepareng minggah wonten ing bali Araras Marcu Kunda Manik Kahyangan Suralaya. Kabar ingkang kula tampi Kahyangan nembe dedreg repat kepanasan kawis tinggal bleduk mangampak-ampak punapi ingkang nembe kedadosan monggo klaturi medhar sabda Kakang Narada. Om Kenjang Pak Tong Warudayang Slire untuk diatel-katel. Kawula nuwun sewadi Guru. Kalian matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami leres ing dados dawuh paduwadi pramesti bilih
Hari paling wansa mangke rapat kepanasan alun-aluning para dewa nembe ke taman geger. Awit pangamukipun patih saking Guwa Kiskendha ingkang nama Lembusura nganti prawadya balanipun badhe nyuwun mantasaning Hapsari Bathari Tara kasih kinarya jatuh kramanipun Narendra ing Kiskendha nenggih Prabu Maesasura. Nadyan ta para dewa sami mboten kuwagang lan kalang kabut tanding kalian Wadyabala Kiskendha nanging kula sampun saged nindakaken apus krama sanggit rungsit rikadaya supados mendha pangamukipun Lembusura. Caranipun kula kandha lamun ta pancen Tara kasih menika jodhonipun Maesasura nanging kedah ngentosi titi mangsa ingkang prayoga dintenipun Selasa Kliwon sasi Jumadi lawas basa ing beling srengenge Jedaka Kidul ning gandeng menika buta sing bodho mung akal tok mboten ngangge akal mung otot tok tanpa ngangge otak pramila manut kemawon lajeng wangsul dhateng negarinipun ning kula pitados adi kula percaya menawi Prabu Maesasura ngertos bilih dipun apusi kalian para dewa tartamtu ugi badhe minggah kayangan ngamuk punggung Suratamta wasana sakmangke Purbawasesa kula aturaken paduka Adi Pramesti Guru kados pundi prayogining lampah kula cumadeng dawuh Eka bumi dwi sawah Trigunung catur samudra Pancataru sepangonan Sapta Pandita Hasta Tawang Nawa Dewa Dasaratu Hong ilahing awik namastu namasidam Kakang Narada kados pundi Adi saksampunipun kula gerba tinemunipun lampahan menika ingkang saged ngrampungi ugi wujudipun sato ingkang salah kedaden wonten titah Pujangkara atmajanipun Resi Gutama ing Grastina ingkang nama Guwarsa utawi Guwarsi saha sakmangke salin nami Subali lan Sugriwa ingkang nindakaken tapa ngalong wonten ing wana Sunya Pringgo kula kinten namung rewanda kekalih kala wau ing saged ngentasi damel nah lajeng sakmangke ingkang badhe katindakaken kula nyuwun tulung sepisan malih dumateng Kakang Narada kula aturi tumurun mring Marcapada jujug wonten ing wana Sunya Pringgo maringi kawibawan sarta pakurmatan kapitayan dumateng titah kekalih kala wau Subali lan Sugriwa supados dados jagone dewa tumuju dumateng Kiskendha ngrampungi angkaraning kahywangan inggih Prabu Maesasura lan patihipun Lembusura ngaten nggih inggih Kakang lajeng kula bidhah benjang menapa saya rikat malah langkung prayogi daya-daya kula nyuwun pamit nggih Di mugi-mugi kalih saking bebaya Kakang